Sri Yesus sang paring gesang. Panglimbang 5 menit dina ngatpon tanggal 6 April taun 2020 kapetik saka Injil Yohanes bab 11 ayat 1 tekan ayat 45. Para tresna PLM kinasih, Injil Yohanes bab 11 ayat 1 tekan ayat 45 iki ndak pilih supaya ora tumpang tindih karo panglimbang dina Senin sesuk kang kapetik saka Injil kang padha. Terus terang rada bundel pikiranku rikala nglelimbang waosan kang padha. Mula muga para pandemen PLM bisa paham. Ayo saiki kita wiwiti PLM iki. Prastawa iki dumadi watara 20 taun kepungkur, nanging ndak kira banget prayoga ndak aturake meneh minangka pancadan panglimbang dina iki. Jenenge Domingus Kenjam, asale saka Kupang. Dheweke mujudake salah sawijining mahasiswa STT Dulus Jakarta kang dadi kurban penyerangan sawijining kelompok barbar ing kampus anggone dheweke kuliah. Gulune meh pedhot dibabat golok, sirahe pecah merga dikepruk balok. Kahanan iki ndadekake dheweke sekarat, mati, urip meneh ketuk saiki. Kabeh mau marga sih kuwasa dalem Gusti Yesus. Ing salah sawijining paseksen dheweke mbeberake kepriye Gusti Yesus mbalekake sukma kang wis pecat bali menyang ragane rikala mati kang kaping pindhone. Saka sak nduwuring mega Gusti Yesus ngendika, "Baliya, baliya, baliya." Iki panjenengane didhekake merga ing mati kang kapisan Gusti ngendika menawa Domingus Kenjam durung mangsane kapundhut sowan panjenengane. Satemene pangeram-eram dalem Gusti dumadi saben dina, kepara dumadi saben detik uriping manungsa sadawaning sujarah. Amung manungsa wae kang ora waskita lan pana ing batin, utawa manungsa kleru panemu bab anane pangeram-eram. Mula prayoga manungsa tansah ngasah lan ngolah urip karohanene amrih tanggap mring karya pangeram-eram dalem Gusti. Prastawa ing waosan dina iki kudune ndudut ati para pendherek dalem Gusti kanggo muji syukur lan ngluhurake Allah Maha Kuwasa, awit pangeram-eram iki banget ing ngeglo kemata. Tangine Lazarus saka pati. Tangine Lazarus saka pati kejaba minangka tindak tresna asih dalem marang sawijining sedulur kinasih, ananging luwih-luwih minangka pratelan kuwasa dalem Gusti Yesus minangka Mesias kang saguh nguripake manungsa saka pati. Monggo sami kapirsani kitab kapisan Samuel bab 2 ayat 6. Panjenengane ora mung saguh nguripake wong saka pati, ananging saguh nguripake slira dalem piyambak kang seda awit kasangsaran kang ora kinira abote. Ing dina katelu sawise seda, Gusti Yesus wungu. Monggo sami kapirsani Injil Matius bab 17 ayat 22 tekan ayat 23. Para tresna PLM kinasih, awake dhewe pantes bombong lan mongkok dadi pendherek dalem Gusti, kepara nyawiji jroning pasamuan dalem kang nadyan nandhang sangsara enggo sida, ananging saguh mungokake salira dalem piyambak saengga karya panembusan dalem Allah kaleksanan. Muga para pendherek dalem Gusti kang lagi ana jroning pepalang panandhang pinaringan panglipuran paneguh lan kekuatan. Dene kang tiwas ngrungkepi kapitayan gage kasawijikake dening para suci ing swarga. Aja wegah aweh paseksen amrih luhur lan mulyaning Allah kang Maha Murah. Suwawi sami munjuk kunjung kasmet dalem Yang Rama Sang Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.
Gusti Yesus sang sumber gesang, kawula munjuk semanuwun awit sabda dalem ingkang sanget neguhaken ing dinten menika. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados sing mula buka sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.